Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa khususun panjenengan ingkang sami rawuh sanak putune muga didadosaken tiyang sing bejo donya akhirat. Paringi selamat sedane bala, paringi panjang umur, rezekine barokah. Al Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ya gannabuddi ya gannasainina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim gairil maghdubi alaihim niki ngaji napa namene mangke minggu tasik bray niki kata konco-konco badhe tindak teni ibadah haji jamaah senenan manakipan, selosoan niki kuatah bolo-bolo di Fatihah enak itu jamaah aku lah kalau pakai kain terus yang ngotongnya enak nih kau no bu kau sanggong kudu kongkon pun langsung tek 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 niki dungo di nungo nih paling selamat mulai selamat sak keluarga ya sing tereng haji, nak haji Alfa Teka sembilan ratus lima puluh lima mungkin ia akan nabi dia ia akan nasta intinya serat al mustaqim serat al adinya nanti alai mengorin mau tuh amin ginun saya udah wong kaji Haji niku undangan lho nggih. Mboten karepe dhewe undangan. Lah sing ngundang sinten? Gusti Allah perintah nang Nabi Ibrahim. Dhawe Gusti Allah Ibrahim undangan wong-wong diundang diundang. Diundang. Bu oh, dal Nabi Ibrahim amek mung ngaten ngene jab, anu cabal kubes. ya nopo sih gunung jabal kubes ngodena ngembon gunung ya jabal jabal ya napa nunggang um. oh nung wis ngimpon masih isan pun di dobel gunung jabal kubes niku sandingit pesaen ya sandingit tinggi ini gedong-gedong nih kong. temeri ko wah dawe gusti Allah wa alwin fin nasi bil haji ya Tukar jalan wa la kullidhimrin yaatina minkulli fajen amik. Ibrahim wong-wong undangan-undangan hmm, diundang ya napa nek ngundang Nabi Ibrahim ampe ten gunung ngoten oh, dere Gunung Abiku bes

lap baik Allahumma lap baik waduh-waduh ana no sing tepak nang sawah macul cek lunga hajine hasil sawah ana no sing golong bola cek hajine ambek dodol hasil napa bola Agya. benang ana no sing <gum> iki macem-macem lah ana sing tepak dodol motor mungkin tepak dijeluk tepak utang-utangan kula haji utangan taun pertama utang-utangan walah yo pegane sing bendal kula do ae wis nekat tempun nekat buah titik nyaurake nyaur bismillah ben eh, enak men bon. layona kajenge. Wong jenenge diundang duwi direk. Tekane nggih macem-macem. Ana sing mlaku, lungo melaku, mlaku nggih enten. Saman ya no, pengundang. Ana sing numpak, numpak unta, untane kuru pisan. Enten ana sing numpak garu. garuda. Jenenge Garuda. nggih, <sihkan> itu resno montor muluk tekan garuda. Macem-macem to iki lugene undangan mil wong haji niki dzu yu fullah tamune Gusti. Ta pondok. Amri go derek nggih masallah. Macem-macem haji niku nggih nek wis ditakdir, nek sida musuk wurunga lane wurung masuk situ, lane iya masuk ka, oh lane ka masuk yo, sing enak, nah situ masuk wurung nek wurung masuk situ, nah iya masuk ka, nek ka masuk yo, nek situ masuk wurung nek wurung masuk ngono, apa pelambun, atau kau tukar dewi anggo, jalaran ini buter kurang jalaran, enten tiang bot tapi tuwe, nyambut ka ini nih kita di ban sekower. Pansekower niku, anu nih sepi, niku mantap, nabat Panso kawer trem lo no. sepur ambil gawa teng nek bengi nyuk damari baut bau de motor ni baut apa nih bau rel ni gulu sepur ni gulu jama aku lo tiangnya istiqomah ngoten tiangnya ngoten gak ada nyedak dan yai nopo. bo gulu keping ke sah haji yang gini no nyebut zaman yai sakit tak gulu haji ya bisa sholat kacat nge cinta temen we benda jama aku lo haji haji ngerti mau nge we bareng ngerti liwate liwati kurang dalan ini gua nyekel maling yang nih bang lu yo po nyekel maling pas bengi wai kelelen ono maling dicekel mari ono dilapor no polisi lapor polisi jeragane swan neng alhamdulillah sakit nyekel Maling wiki barangku sing gelak hilang, ngisi nyolong. Akhiri sing nyekel derek, oleh hadiah lu haji. Dike jeragane no jeraga, ya ga oleh. Buku diisi, tak kaya, no. Salah, tadi pulisi, ngodon, kaya. Sing ngelapor, no oleh. Pulisi nih, kaya, selalu ngu Sing nopo, sing ngelapor, no oleh. Masalah, tenku, loh. Kalo dipanggil, kali jeragan, ya itu sepunti. Zaman tegok, dugo dikene napa wis manut matur ngoten bareng ndugi teng kula alhamdulillah ya dikene kaji kula niki napa griya kula gedhe ya oh gedhe ah nek kaji napa pantes awak kaji iki lho mai gedhe ker ngono ana kana njaluk jenemen rapat kajat omah kula gedhong ya Allah ngoten nggih ngoten mawon ya iya weh gedhong ngono wis waduh sebenere gedhe ampe gedhonge adek dek amben apa dong ngono to alah pas dek dong tek dong wis beres alhamdulillah mantuk, panten tuku haji lan jeragane diceluk dikai dhuwit male diken bangun nomai, bareng pun mantun ten kula pun yai ngene dados embun embun ngempon baten guneman rek mbahuku nek re, yo masalah kini sih dengan nomor teman dan dengan lalim ambil bau kun cara gulung boyo ilingo sing melere enggak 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 bau kuni kyo pokenya ini ku rumang sana itu boy gak tuku dah lo zaman ya no barene tu tuku terus napa male menyan ya kamu dah mau tekong tentu mas derek keluar bau bau ku bau kun ya opo Mbakono mbosi <tuh> e, e, ya, yo mbah kok. Lah eta deke nyandak niki, masallah. Wis gak popo, wis pokoke sampean gajih ya, nggih. Ngoten. <tuh> macem-macem teko ini tahe. Tiang tadi dalane macem-macem gara-gara nyekel napa? Maling, ya Allah. Niki ngeten niki, macem-macem lah. Bilon wakaji jenenge Abid, gak kaji Abiden. opo oh, ya Biden asal biadinas jenenge Biden ana kaji wahyu sawaine apa ojo ngono ta kaji soke, sok ngene wong hop terus sae no, samane yo nggih sinten men monggo pokoke sing mending ka lha pun paham lan oh, nek temreko biasane nek mari jamaah magrib ngenteni isak niki suwe sampean salat sunah-sunah nek maleman niku lho malem selikur dolikur kabeh kabehno la nek sing ngenteni durung maca isak mawon yae maca selawat sing akeh muhammad, tapi ati aja doniaken. Kalau sewa mendengar, ya Allah, kalau anak putu-kulah, Dato' Zakat yang akhirat, salam muhammad, salam muhammad, sewa mana yang Ya Allah, anak putu kula juga akan merikis salam muhammad, salam muhammad, sewa yang mendengar. Ya Allah, kalau panjang umur panjang, salam muhammad, salam sewa yang Tapi hati pun doanya akan sedih, nuswa ngilimangnya, mau co-solah, Hati pun dunia, kene dunia, no wong, wong sing ngamini wong sing mandi, dikong apelur, kok enak na, uka melok nyenge, kane kalau... nadai. Wow, Ake ya, uya alok, iya alok nadai, ne, timang na weng, nipau. Wah, mwene ngineke soro-soro, tae, kura sing nadai. Wajut kota kanda no wong. Salawat hati, yang dihantar hati, salawat manis, yang dihantar hati, yang dihantar hati. Ya, dikabel-kabel, yang mimpimu itu apa? pun paham. Wah, dikabel-kabel, yang mimpimu itu, kalau kata-kata montor, itu tidak ada di pol. Kalau tidak ada, ya, dikabel-kabel, yang dikabel-kabel, ya, dikabel-kabel, itu, luwih-luwih, itu rauh-luh. Nabi. Tapi, melapit, embon, serp. Hmm mewek mewe wis nangis sembun. Tiyang derek satos pitung ates wis njedhek rauda. Nangis sembun. Hmm buntu. Mboten ngeten nangis apa tak ganyar utang niku derek kula mboten mboten eling utang sing utang dhe lali tapi sayang sing utang ilang. Lah lu ngoko ajih tak utang. He bener rek ojo ngono. <laughs> Wala derek, ya nopo bon, ngeten nge, dikabe-kabe nopo, menikon dongwa tuwetan raudo, dicara montor, digas, dipol, dikabe-kabe nopo. Bun, bun paham nge? Wicara Jawa mana, aja dikonek, nopo, hati mahapun. Bon. Langkin tolong wak kaji-wak kaji, kaji genek pun duga, du, nipun dongwa pun dugi, tolong derek, iku dongwane mandi, wak kaji, wak, kaji. iku nek teko. Soalnya jikdele, imala eka di Ngen wak ajine teko nggih sampeyan njuk dungu. Nggih pun Pak Ji, anu kadhal mesir, Pak Ji, bramo sir. Ojo oh, kadhal mesir. Yok benduk dungu. Soale banang rada nduweablek engke ngoten nggih. Kancane lunga kaje teko gak njuk dungu, takon mesir. Ha masih nggowo dhewe dipek dhewe ta zamene. Wah, zamene. Enak eh, simangan kadhal mesir. Sing saken, sing kena imbas ning nderek. Le dina ya mengi yo, Pak. Nek banak pak ajine sing ngemangan, sakno buka ajine niki. Ga duwe saken zamane. Nggak ngoten, nggak. Nek sing mangan ngemplok enake, sing kene dampake gimana Ke ya yo, no, Pak. Bareng ngoten badok yo ngono, nek nambuh kaji. Yuk, ya aja tang anu, aja rumput-rumput pati imam. Yo rumput pati imam, aja diwali lho bahaya nih mungkin Ana diwale kan ono rumput pati mangga ya. tapi oh, jangan di balik gak bahaya ta kondi seta <laughs> siapa lu sama melu takon pisah nama nih tunggu rumput pati mama nih gua mama ya oh pak jadi nih sama senen ada lumayan kalau tanti angan nih nih masalah untuk kandang nih enak enak nyengkel lah ya nih pun paham gak Bon, muka-muka kanca-kanca sing dereng haji nek ibadah haji, sing haji diparingi selamat. Al Fatihah. Assalamualaikum.